mau ki geger kok ora mesok. Neng geger, Mbak. Ora mani. Jenake Ranjama nih. Nyeng semake penari. Pangendangnya keringet dingin, nek keringet panas Wah repot. iki. Wah entek entute iki sing ndang. Pak Lurah, ampun grogi den. Nggih. Buset. Yo. Wis muga-muga dadi keluarga kang bagya mulya ya Mas iki. Amin. Oh.